Mak info, iki posisiku saiki neng anu mak ya, Bendungan Wlingi Raya. Iki. Bendungan Wlingi Raya Njegui le mak, ngerti ora sampean? Iki untuk sementara waktu, iki Bendungan Wlingi Raya Njegui ditutup mak ya, mulai jam kurang lebih jam 7 pagi sampai jam 5 sore. Iki lekase penutupannya saiki, iki tanggal 2 Maret, 2 Maret itu lekase saiki. Iki kurang luwih selama 3 hari. 2, 3, 4, berarti sampai tanggal 4 ya sing teko Ludoyo arep neng Wlingi utawa neng Talun dan sebagainya. Sing sekirane liwat kene wi luwih apik puter balik mak ya. Aja liwat kene, liwat Kanigoro apa liwat jembatan Selowungu ngono lho. Selopuro Gedung Wungu. Kurang luwih 3 hari mulai tanggal 2 sampai tanggal 4. Berarti iso lewat neh tanggal 5 ngono mak ya. Ya wis, ngono mak ya. Infone ngono kuwi mang. Trit.